Astagfirullahaladzim. Papunten Budui, Pak Kako papunten. Ya, suwe ora jamu, suwe ora ketemu pisan kok yo nesu-nesu. Ora nesu piye? Lah, apa ta? Joget serampat iki saramban cukup. Joget serampat tak bosoke ning kene. Walah roh kowe ku bengi iki ganteni gogo, ngerti ora? Kowe kudu paham posisimu kowe iku. Iku masalah internal ora rasa mau undat-undat ning gone umum. Sia-sia iki main ning gone Bojonegoro lho. Rumangsamu kok nyepelek. Kedung adem dukung ngaglik. Hah? Ngerti apa ora kowe? Sik toh, sabar. Ina woha ma'aso. Birin, wong sabar. Kekasing Pak Solikin. Aduh. Kekasing Gusti. Wong nesu bebas rasa dituturi. Tapi kowe iki nesu iki kan enek sebabmu sababe perkarane apa? Dan joget kok nganti 3 ramban, kowe sak ramban mestine cukup. Lho, kowe kudune kaya luwih bangga bahagia to. Diluwi kok. Nyon pangapunten lho nggih. Apa-apa ki nek demboe kudune seneng. Nyon sewu lho iki. Kowe bayaran umpama engko diparingi embuh kaloan lek lam. Bangga apa ora? Seneng apa ora? Ya seneng lho. Mangan demboe ditambahi kaya malah seneng wareg. Seneng. Joget demboe kudune malah seneng. Rumangsamu nek ditambahi ku mesti seneng. Lho, pripun toh? Lho iya no. Dari tambahi kudu seneng. Kudu matur nuwun. Nek ditambahi mesti seneng. Sampean saiki umpama sunat, ngetoke ditambahi apa rantek sampean. Bojone sampean mesti kecewa ngono kok senengi kok ndi? Kok sapa parake rono tapi yo nyun sewu lho. Iki masalahmu karo Mas Guru. Guru, tekan babakan internalnya mau undat-undat ning muka umum. Jatuh harga dirine Mas Guru lho. Aku yo isin. Jane kowe ndek perkara apa? Ora duwe perkara apa-apa. Lho, lah ya ora ndek perkara kok sama nyepelek ning ini pripun to Mas Guru? Lho, kok embuh wah nyepele iki? Ya jelas to Mas. Jawabannya sampean tidak konsekuen. Aku sebagai dulure lanang sing anyar. Yo, Gonta ganti ya rumah saku. Akhir dagelan pedhot Pak Sari. Karena nyon sewu iki WMC komplit lho iki. Dulur-dulur WMC komplit iki. Sampean aja sembrono lho. Mas nyon sewu Mas. Sampean ndek perkara apa ora karo Mas TB? Gak ndek perkara. Kok iso mok beda kaya ngono? Astagfirullahaladzim. Roti-roti klemben-klemben. Biyen saiki. Tinggine munggah amben. Gematene ra kaya biyen. Tenonge dilumahne, ngomongi dikenahne, jagung bakarane, tanggung perkarane. Lho, masuk. Lah ngene kudu kompak awak dhewe. Mangsamu. Rupaku lho kaya tungkakmu. Lho. Iya to iki. Tungkakmu kaya rupaku padha wae to, Pik. Wis. Kowe iki tak ewangi. Yo ewangi, Mas. Lah nek sampean pancen di masalah karo Mas Guru enek sebabe aku gak apa-apa tapi kira duwe sebab kowe digawe kaya ngene. Gelo rasane atuku sebagai kanca ngono, Mas. Ora klambe, ora jarik. Orang katok, orang kotang. Ayo. Ora wisis ra nggih popo. Ora jare ra katok, ra kotang ra nggih popo, goblok iki. Sing cengoh iki kowe. Apa? Kowe iki tak belani. Ora jare ra katok, ra kotang lho. Parian. Iya ndang. Ora jare, ora katok, ora kotang. Artinya apa, Mas? Lho, ya urung roh kowe. Urung. Waduh, orang lirik, orang melok, orang nyawang. Iki lho gambarmu. Aku ya jatuh sebagai dulur lanang nek kowe disuwiya-wiya kok ngene iki. Kowe ngerti? Senenono. Ora jarik kita. Ora katok, ora kotang. Ora melirik, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Aduh. Aja kono. Rumangsane kok. Sorene iki lho wis rumangsa kowe. Lho kok kete nyonyon pangapunten lho, Pak. Kangko alhamdulillah. Anom komplete Pak Anom Dwijo Kangko. Hari ini luar biasa. Betul. Kok iso Anoman manggep kethek wae kok iso rumahsaku. Hari jadi. Hari jadi yang ke-348. Maknanya apa, Mas? Nyun pangapunten, kula teng mriki radin redeg sing mesti. Loh, terdedek. Ora nyono, ora ngira, ora turu ya ora ngimpi. Heeh. Saged pinanggih kalih jenengan. Kaya-kaya kejugrukan Gunung Sari keluberan Segara Madu, Pak. Dasar panjenengan nika dalang kondang kawentar tesih 6 putranipun suhunipun pedalangan wonten ing Nusantara nggih menika
Ki Sukron Suwondo saking Blitar. Heeh. Lho, kowe ku nek ketemu Pak Bupati, Pak Gubernur, Bapak Presiden iso ngelem. Lah Mas Kangko, Mbak Lem ku apa? Piye to iki harga diri? Kuwi nek ning omah dalang nek tanggung dalang nang omah sing nang live TikTok. Mulane melu ben ketemu kok bangga koyo kejugrukan segoro. Mas Kangko ki nyuwun sewu niki acarane napa? Hari jadi Yang ke 348. hari jadi Kabupaten Bojonegoro. tanggalnya pinten? Tanggalnya 20 asline. 20 napa? Oktober. Saat ini hari jadi yang ke 348. artinya napa 348? Ayo ku takon kowe. Lho sampeyan ki sing ditanggap larang langsung ngartino jane tanggapan TB. Kowe iki nang kene mati uripe min nderek Pak Kangko lho. Nyapa? Iki dino awak dhewe iki ndereke kalian Pak Kangko. Beliaunya itu sebagai dalang sebagai pemimpin. Oh. Lah nek ning Kabupaten Bojonegoro menika beliaunya Bapak Bupati kalian Ibu Nurul pinangka wakilipun. Tapi nek bengi iki ning Ngaglik sampean melok karo Pak Kangko. Lah terus apa? Lho, paling ora kamu ngajeni lho. Nyapa kok ngajeni aku takon bener kok 348 artinya apa? Wah nyepele iki arep nyepele iki. Apa-apa ki uripmu ki arek Pak Kangko lho. Bayaran iki melok Pak Kangko lho kowe. Yo ora iso no. Aja ngawur lho kowe. Aku bayaran bengi iki melok lem karo kepala dinas. Mas Kangko ki perantara ibaratnya Bang Mekar. Wong kene ora melu bayari kok melok kene ngopo? Tapi kan lumantar Pak Kangko telepon dirimu. Aku ditelepon panitia dhewe. Elah dalah. Pak Kangko kok bayari aku, Pak Kangko rene yang golek duit lho. Lha nyapa kok bayari aku? Lah nek kowe elek-elek Pak Kangko kok panitia gelo atine kek ora diparingi piye? Gak malah melok bosok awak dhewe. Nyapa? Lah nek panitia gelo Pak Kangko mau elek-elek hari ini hartabatnya kamu jatuhkan. Ora dibengi iki ora dibayar. Ora dibayar. Nyapa biasa wae? Loh, Tuban adoh aku mbloro lho, Mas. Alah biasa wae. Kok biasa iki piye? Iki wong Jawa ki sing tembung lambene lho. Nggih. Iki kok nganti ora dibayar kowe piye? Lah aku biasa wae no. Kok biasa? Lah wis lunas lho. Lah dalah. Lunas iki omong no ngarep. Lah sampean ora takon. Oh sampean ora takon aku ngandani yo lancang. Saora-orane aku ki ning kene pimpinan, ning arep dhewe ki mesti pimpinan. Ora beda kaya wong salat. Wong salat ki ning arep dhewe ki jenenge imam, kuwi mesti pimpinan. Kudu kabeh manut karo aku. Salat niku sing ngarep dhewe sinten? Imam, Gurine imam, makmum. ngarepe imam. Ora neng. Ora tau salat kok nuturi wong. Jangkrik, omahku masjid kowe tau ning omahku to? Nggih. Heeh. Lah kok mangku masjid kok sombong kula kan tangklet sing mimpin salat niku sinten? Imam Imam manggon ning arep dhewe. gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Ora enek apa-apa. Bener iku, bener. Sampeyan nate salat mboten? Salat, Nate nderek kajiah mboten? kajian layar. Nglayat. Tahu, Tau melu salat jenazah apa ora? tahu. Salat jenazah sing ngarep dhewe niku sapa? Mayit. Tumon sampeyan salat jenazah imam ngarep dhewe guri makmum maite ning dhuwur genteng. Iya. Durung karuan salat iku panggon ngarep imam. Iya, ya ngene menteleng ya matur nuwun lho tak umpani kok ora ngono. Maksudnya iki ngene ya. Kowe wis diumpani karo Pak Kangko. Sing dikarepno Pak Kangko seperti ini ngene lho. Nek sebagai pemimpin ini padha karo sopir. Heeh, kandhane ana Sopir kindul. iki manggon ngarep, awak dhewe iki kabeh penumpang yoga, sinden, dagelan. Ki kabeh penumpang mati uripe, slamete pagelaran ki ya suksese kanton supire. Nah supire kuwi Pak Kangko, sing ning ngarep ya Pak Kangko. Aja Rungokno kupingmu, Be. Ibarate nek cara numpak bis panjenengan dadi Sopir. kabeh iki dadi Penumpang. Tukang son. Lah nyapa kok sampeyan dadi sopir? Loh, dadi sopir kan mengendalikan. Manggone ning Ning ngarep. apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Sopir ki kabeh ning ngarep untuk menyelamatkan penumpangnya. Enek sopir manggon mburi. Apa? Sopir becak. Sopir becak niku sopire teng mburi, nek sopire teng ngarep jlungup. Lah ya bengi iki nek goblok men to aku. Tak gawe ngono pancene. Pripun Pak? Lah kok iso malah arep diyak-yak karo TB. Kowe iki aja ngono lho. Pilanono, Nduk. Astagfirullahaladzim. Ora rono ora rene. Iki aku kudu nutupi. Aku mergo seragame padha. Jarike padha. Iya toh? Blangkon ya padha irenge. Tapi iki dina kowe gundul. Perkara wong kene iki goleki bahan bibitan kaya dirimu. Bibit apa? Bibit brambang.
Kene iki nggon bibit brambang ngono lho. Kowe cuma ento sirahku dige bibit, lah aku nek isu nek raut. Kene, kowe tak omongi nyun pangapunten, Pak. Ah, piye, piye? Dina tak belani. Ya. Jenengan barep apa pripun kula matur sembah nuwun pun pinanggih jenengan. Ah, ah. Jenengan pemimpin. Iki perdana awake dhewe ketemu aku balanono lho, Dul. Dalang ki rekoso lho. Bapak Haji Sukron Suwondo sak isone sukses duwe turun apa kuwi dalang-dalang kaya Pak Kangko, kaya Pak Cahyo Kuntadi. Kuwi mergo bebane berat, Dik. Bebane abot, rekoso dadi dalang kuwi aja sembrono lho kowe. Dadi dalang kuwi apa? Rekoso abot, ora mau mikirke paklirane tok, ora mikirke sanggite tok. Kupingmu rungono be. kesuksesan. Rungono dalang ki abot. Apik eleke gumantung dalang. Tekone Wong dalang ki rekoso. Hmm. Kowe nyepelekne aku kualat lho kowe. Mboten dalang niku abot napa enteng? Ya abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Duh. Nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Lah ben bengi sik tanggapan ngomongnya abot teko kene ya ora usung-usung debok lho. Karek mek dok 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 dok. Oh, 70 yuta. Dok dok dok. Oh, 80 yuta. Abot kondi, Ayo nek malih goblok metu aku ki. Maksudnya abot tanggung jawab iki lho. Nah, tanggung jawab ing babagan apa? Lho, apik eleke kabeh ki gumantung karo dalange utawa sutradarane. Paham ora kowe? Pak Kangko piye carane ben bengi iki iso nguripi pakliran iki Pak Kangko tugase ngono. Ya ora iso sing nguripi ya Pak Kangko. Lho, Pak Kangko anane sukses kabeh sing miwiti Pak Kangko sing iso nguripi ya Pak Kangko. Sing nguripi kuwi tukang diesel. Dajal nek ana tukang diesel, son ramuni lampu ramekan, apa son dalang sampean? Dadi sing luwih penting Sing luwih penting diesel lho, Pak. Pripun to, Pak? ya ora iso. Ora desa sing penting. Ya sinten? Sing dodol solar. Lho, iya sing dodol solar. Oh. Lah nek tukang diesel nek solare arep dicop napa? Arep mau uyuwi apa piye bahan bakare? Sing penting ora bakal solar. Apa? Gusti Allah. Lho. Ayo, ana bantah apa kowe? Ayo. Ya wis entar tekan ngono. Walah, niki niku hari jadi Kabupaten Bojonegoro yang Bener. ke-30 348. mapan teng desa Kedung Adem Ah. ingkang dados Pak Lurahipun Pak Agus Hari Purwanto. Betul. Nah. Kula diucapkan terima kasih kepada Pak Agus Hari Purwanto, Kepala Desa Kedung Adem. Ngono Wong ta? jenengan mboten apal daerah mriki lho, Pak. Apa ya? Kula niki mun apal teng Kedung Adem niki. Kowe tak tau apuk lambemu. Aku rene iki wis ping pindho iki. Lah lagi ping pindho jenengan ngerti dusune teng Kedung Adem pinten? Heh? Dusune teng Kedung Adem pinten? Ya ngerti ku ngon ngaglik tok. Ngaglik tok wae kok sombong. Lah kula nembe seping pisan iki ora umuk lho. Ramu piye? Kedung Adem niku terdiri dari 5 dusun. Apa wae? RW-ne 7, RT-ne 40, jumlah penduduknya 6.744, rondone 529. Rondone tok kemen. Ku sampean rapal lho kok ngeyel. Kowe tekan rondo bareng kok yo mok ketut-ketutne. Lho ben tak jelasno nek aku pancen apal. Lho, apalo sak apal-apale tapi rondo iku mbok aja disangkut pautno toh, Mas. Lah ngopo lho? Rondo ki wis ra duwe sapa-sapa. Uripe iki aja digawe gelo. Nek kirane wis ora tresno mbok dideleni nggone balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Lho. Sik toh, lek kami tuane sapa? Ibnu to. Kami tuwa Senengane ngati. kok iso kaya ngono kuwi. Pak Agus matur sembah nuwun. Ah. Kula kali Pak Agus niku kanca kental, Pak. Weh, karo Pak Kepala Desa. Ah, kanca Sing pidato sore mau. kanca Facebook. Weh. Niki malah ke Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Pak Weli. Pak Weli niki nggih rencang kula. Asma Kinarya Japa Weli. Weli artine? W niku saka buke, li saka pake. Medhak. Weh kok ngawur omonganmu. Kok malah rusak. Bapak Agus kalih kula niku nyuwun sewu dados lurah teng Kedung Adem hanya nembe 1 periode. Satu periode. Kalih kula pun kewentel. Weh, kanca. Nggih, kula nek teng Kedung Adem niki panggih Pak Agus mesti dijak munyer-munyer, Pak. Ah. Teng Mawat kali teng Gandui ra tau mulih bukan kali Pak Agus. Sik. Kuwi lan nggon lokalisasi lho kuwi. Halo. Jenengan ana nesu ngapa? Lah kowe rono ngopo karo Pak Lurah iki lho? Rumangsamu Pak Lurah teng nengot tumindak negatif. Lho, lah kuwi nggon Nyatane lokalisasi. rono. Teng mriko niku nyuwun sewu panjenengan pikiran itu harus positif. Jangan menuduh Pak Lurah kok sobo ning gune Mawat karo Gandui ngopo. Kuwi nggon ngono kuwi lho. Pak Bet. Agus itu di sana memberikan sosialisasi Oh. bahwa di Kabupaten Bojonegoro saat
ini harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Wah, hebat. Bojonegoro wis ora ana komplek. Bener. Mergo sakniki zamane online, luwih cepet. Regane Sik, cepet. sik kowe ndek kapan ke tau ketemu aku jare tau liwat ning nggon ngarepe nggon komplek kuwi tau disemoni karo begengeke. Piye? Melaku sore-sore lah kok disopo karo cah wedok rambutnya dawa bar keramas. Bar keramas barat. Nggih, Mas Tanjung Perak kapale kobo. Terus monggo pinarak kamare kosong. Masa. Kowe lek seniman ngene kudune jawab ya. Nggih. Kok jawab? Terus Yo, tak Mang Suli. jawab. Heeh. Nggih, tuku duku katutan meriam. Heeh. Mangke kula mriku kali lek lam. Hei, Korono nel. Lek lam ten mriku survei minyak. oh Surya. Kowe aja sembrono lho. Lek lam iku suatu pucuk pimpinan lan bedane kalih blionnya Pak Kangko. Ah. Sing duwe gandul Rasa. Pak Lam SMK Gama Mbah Lam. Kowe kok iso mok sewiyah-wiyah. Wong tua ki paling ora kudu diajeni, kudu dihormati. Wis ngerti, Mas. Mergo awak dhewe sebagai wong nom ki kudu hormat karo wong tua nek pengen pinter. Mergo Betul. wong tua kuwi luwih pinter kudu diajeni. Apa-apa nek tuwa kuwi kudu diajeni. Nah. Tur apik mesti. Jare sapa sing Tuntunane mesti becik ora ngerti. Griyane Mbah Lam ukiran. Lek Lam ki lho, heeh. griyane ukiran, omahmu ukiran to? Jare sapa? Lho, aku tau mampir nggonmu saka ukiran kok ngisor. Ya dipangan rayap goblok. Pangan rayap ukiran. Tapi yo rasa sewiyah-wiyah karo suatu pucuk pimpinan wong tua kados panjenengane Lek Lam. Sepuh kuwi asepe ampuh. Lah, Apapun itu nek tuwa kuwi mesti apik tur Wis mesti apik, becik. pinter. Nek kowe wong nom pengen apik, pengen pinter kudu ngajeni Lek Lam. Lho, iki lho anake Lek Lam. Saking Pak Weli matur sembah Oh, nuwun kok Pak dinas. Weli. Wah. Magrib ayo padha nyangking ember menyangkali nyangking ngotimbo. Terus? Mumpung saya urip sregepo nyawer insyaallah sampeyan mlebu swarga, Pak. Nggih. Pak anggota DPR Pak Tikno swarga apa ora iki? Nek pengen swarga ya nyawer kene. Kok iso rono iki lho seniman jatuhnya di sini. Heeh. Nyuwun sewu niki. Apa? Kula urus. Jenengan mau sanjang nek sing tuwa niku luwih apik timbangane. Iya, sing nom. Tenan kuwi. Apapun itu sing luwih tuwa kuwi luwih apik timbang sing nom. Durung karuan lho, Pak. Durung karuan nek sing nom niku luwih elek, sing tuwa luwih apik. Kok iso? Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Ngerti? Niku nom napa tuwa? Tuwek Puntadewa nom. apik endi Sengkuni kalih Puntadewa? Lah iya. Yo apik Puntadewa. Lah ngono kok jare apik sing tuwa, sampeyan jane dalang ngerti wayang ora? Pak Kangko, kok jatuh neh iki. Ngene lho. Pak Kangko. Sampeyan niku ngendikane dirungokno tiyang kathah lho. Aja ngekeki falsafah yang menyesatkan. Kok sing tuwa luwih apik timbangane sing nom. Sing nggih contoh aja wayang panganan kuwi lho. Contone napa? Panganan. Wis tau mangan buah to? Pun. Pelem. Wis tau mangan to? Pun. Pelem kan nek tuwa, Legi, nek nom, kecut, salak tau mangan ora? mate, Salak kan nek Nek tuwa, tuwa, legi, nek nom. nek nom. cepet. Ha, apa-apa panganan apa wae. Kuwi luwih enak sing tuwa timbang Timbangane sing nom. Lah kuwi lho. Niki pun Mikir iki ning panganan, aja ning wayang tok. niki pun pasti. Pasti. Yakin? Salaman sik. Ha, Panganan apa ae nek tuwa luwih enak timbangane. sing nom. Kula tak takon nggih. Tangan apa? Jenengan pun nate maem jangan bung. Yo tahu wis seneng aku kok. Pun nate nggih. Wis. Jangan bung niku ndamel saking napa ya, Pak? Ya saka pring nom, Sing digawe pring nom napa pring tuwa? pring nom. Lah nyapa gawe ora saka pring tuwa ben nyogrok cangkem pisan. Ya ora mesti aku sok seneng sing tuwa, sok seneng sing nom. Wah, nyuwun sewu. Ya ampun niku to, Pak. BTB. Aku gek ewang ngono, Ndul. Iki mesti konsepmu iki wah iki ning panganan yo gak pas. Ah. Perkara wayang yo kalah. Kalah. Kudune konsep pemikiranku dirubah. Piye? Ning gone barang antik. Lah iki lho. Apa wae barang antik saya tuwa saya larang. Betul, wayang iki lho, saya lawas, saya larang. Leres Barang antik. gamelan saya tuwa saya antik saya larang. Kayu jati saya tuwa antik larang. Emas-masan saya tuwa ya saya larang. Iki lho monggo patokan wis mesti pas. Dadi nek tuwa iku luwih larang timbang. Luwih larang timbangane sing nom barang larang kuwi mesti apik. Ngono lho. Kowe malah ra tau ning mawot karo ning gandu kok. Kono sing tuweke malah ra payu. Sing nom ki malah larang. Nek kaya ngene iki larang.
Oh iki murah kita sih. Kok iso malah dicokno ning gone mawon karo gandu meneh lho. Kok iso rumangsaku. Ingkang wigatin nderek Gandum gedung cukup. Pak Kangko. Nggih. Heeh. 348 merupakan angka yang istimewa. Sing angka Aja istimewa. sembrono lho. Tiga, Iso gelar, kudu kudu iso iso gulung, iso buka. Kudu iso nutup. Kowe kudu ngerti karepe tenan aja sembrono lho. 348 nek dijumplah niku 3 tambah 4 7 7 tambah 8 15. 15. 15 niku tikus, Pak. Golek togel, jangkrik dirungokne tenan. Maksudnya napa? Kuwi 15 kuwi apa? Tikus. Lah nek 12. Jaran to, Mas. Oh, nek 23, 23 ya kethek, nek 32. ula. Nek selikur. Selikur mawot, Pak. Kowe kok iso roh? Aku biyen pengepul iki tak Pak polisi. Apa lagu? Pak polisi. Aku ya wis mulai apal lah, Mas. Sithik-sithik. Apal lho. Engko nek ra ngono aku dipecat neh. Iya. Maksudnya 348 artinya landasannya 3 Bojonegoro. Apa itu 3? Agama, budaya dan negara. Buh. 4 itu artinya 4 itu kiblat wong urip, kiblat papat 5 Pancer. Pandowo, pancer sampean. Sampeyan ku jawab banter salah. Umume kuwi kiblat 4 5 pancer. Pak Limo niku Pandowo, Pak. Aku ngerti, sing tak omongne iki kontek iki kiblat papat ora perkara wayang. Lho lah nggih kula kiblat papat 5 Pandowo utawa Pancasila. Kok pancer? Sampeyan niku Kuwi jenenge ilmu Jawa iki kok iso. Papat artinya kiblat 4, 8 artinya dengan landasan Pancasila. Insya Allah di hari jadi Bojonegoro yang ke-348 tidak meninggalkan agama, budaya, negara dengan satu kiblat, satu tujuan dengan landasan Pancasila. Bojonegoro menjadi Bojonegoro yang makmur, bahagia, rakyat sejahtera dan membanggakan. Amin. Alhamdulillah. Niki kula nggih nderek urun rembug, Mak. Apa? Iki ras pantes klusu-klusu meludu. Nggih. Kula tinimbalan dateng mriki sarengan kalian panjenengan. Niki pentasnya dateng ngaglik. Ngaglik. Ana kirik gejeglong. Muga-muga wong ngaglik rezekine saya gumolong Allahumma. Amin. Wong jenenge seniman dagelan nderek parian. Nggih, no. Supayane saged ketampa kepenak dirungokne ya saya kepenak. Heeh. Ana apem wadahi tampah. Apa kuwi, Mas? Wong kedong adem muga-muga tambah berkah Allahumma. Amin. Mangan apem campur sayur. Apem Muga-muga, campur sayur. Nggih, masyarakat Kedung Adem panjang umur sedaya. Lho, aku parian ditampa didongakne wargane ya padha seneng. Pak Kangko, ndonga nggo parian ya ketampa padha seneng. Ayo ganti. Iso apa ora? Ingangi senane maido. Tuku meriam warnane loreng. Apa kuwi? Lek lam kula rokoke dereng. Kok ro. Wong kabeh wis keduman, aja nyepelekne lek lam lho. Lha apa, Pak? Rokok wis didumi, panganan disediane apa-apa ana. Wis ora kekurangan. Mboten nyuwun sewu lho. Kenapa kula kok parian ngaten iki? Kula niku mung benerke panjenengan kalih gandul. Lho, kok sama benerne piye to? Kowe mau parian gawe Parian nggih pantun. donga gawe parian. Pantun, iya. Rumangsane napa bener donga damel parian ngaten iki? Ya Ya penak. bener no. Lho, napa enten alim ulama, para kiai, para ustad ngomong kowe nek donga gawe pantun, enten sing ngendika ngaten niku? Ya ora enek ning pejabat-pejabat kale cok nganggo pantun sing keri-keri supaya ki tambah mengena ning masyarakat. Itu hanya untuk bercanda tapi bukan untuk buat berdoa. Nek sampean donga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok iso bingung? Lho, saniki nek donga ndamel pantun, imam ting masjid napa mboten bingung? Piye? Wayahe mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas. Niki salat bare jam piro? Pun jenengan pikir. Niki pripun to, Donga Pak gawe Kangko? pantun. Lah iya. Donga niku sing bloko kemawon masyarakat paham, malaikat nyatete ora bingung. Lah terus dongamu piye? Nggih muga-muga warga Kedung Adem khususipun warga Bojonegoro insyaallah pinaringan tentrem rahayu, cedhak rejeki adoh bilahi, slamet donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Donga tuku apem duwe tampah.
Wong mendem mesti mlumah lho apa iki. Sik to, Bi. Kok iso. Kowe mari kaya ngono, awak dhewe iki ning kene iki kowe iki tak elingne ya ora kenek. Apa? Rekakmu nuturi, tapi kowe dhewe lo ngelingno awakmu ya ora iso nyun pangapunten. Omong ngono piye omong ngono. Kowe iki Pinteran duwe geleng. dulur, iya ta? Duwe dulur lanang wedok, kowe iki sebagai kakang barep. Bapakmu ki wis ora ana lho. Lah ngopo lho? Bapak Sandirono Menying, Oh, dagelan iya. kondang senior, panjenengan gadah Rama, Ya. tesih sehat seger waras. Heeh. Paling ora ki ngeki contoh ning gone adi-adine, lagi meneh contoh ning gone wargane. Paling ora omah ki dipadangi dhisik, lagi madangi wong liya. Lah salahku nggo ndi? Ya tetep kleru wong jeneng wong tuwa aku winginane ning gone makam Tuban kuwi makame wong tuamu suket jembrung ora tau mok tili ora tau mok sekar. Lho sak taun pisan. Lah, setahun pisan mawon kleru, Pak. Lah iya. Nyekar ning gone Sandirono bapakmu jenenge Menying. Lah kok sing mau sekar ning siseke. Jenenge kok iso Siti kuwi sapa kuwi? Kuwi anak durhaka. Jenenge ya kualat kuwi gawe nyoto ning gone adine sing apik. Nyekarku kleru. Kleru. Sing kuburane pakku Pakmu iki ning kene tak tutne Pak bodo-bodo. Ah, iya. Menying Sandirono. Lah kok malah sing ditangisi iki Siti. Nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Lah kok iso dolanan hubungan apa? Lah gendakane ta Mas gantungan. Lah kok wis ora ono kok iso gendaan lho Mas. B. Lek lam ki ora kena disenggol. Kowe kek rokok mburimu lho. Nah, apa kowe? Jar aku ora melok-melok. Mas guyon Mas niki Pak Carik guyon Pak Carik niki. Pak Carik sapa? Pak Carik David kene iki. Oh, iso. Gaul ya. Gaul Pak Carik David. matur sembah nuwun lek lamah sampean jenengan niku napa teh asli Jakarta Pak. Iya. Oh, pancen biyen iki ning gone Jakarta. Iya nyuwun Ning gone sewu minyak. nggih mau mlebet teng mriku matur suwun lek lam sampun diparingi panggenan damel dandan. Ah, iya. Daharane Komplit. banyu mili komplit, Ah. maem komplit, aqua teh kopi cumepak. Ya. Ono Seneke ana jenang, Mm. ana lemper, Bener. klengkeng, bolmu insyaallah komplit kabeh, Pak. Oh, apa to iki? Omongan kok pating pecotot. Apa to? Bolu. Kok bolmu? Luwi Jakarta nek bojonegaremu. Lho. Lu gue, bolmu bolku, bolu bol gue. Wong kowe ora tau ning Jakarta. Kuwi jeneng panganan ora sebutan. Jeneng wong kok iso. Lho, lu iki Jakarta nggih to, Mas? Ya. Lu gue. Ya, Dan bener. nek bolu bol gue. Lho, Jakarta nek bojonegoro bolmu. Apa kamu sudah lama di Jakarta? Lah, gue kan sering kepanggil sama Pak Lim Loh. di sana. Pak Lam. Pak Lam. Ai dadi Mas. Oh, Jakarta dadi Jakarta. Nah, nek Pak Lam dadi Pak Lim. Pak Lim. Nah, terus? Lame di sana. Lame. Berapa hari? Oh, gue hampir 1 minggu di sana. 3 bulan. 3 bulan. Ye main dong sama Pak Kangke. Kangko. Ai dadi Loh, goblok. tapi nek jeneng ya aja dibasakne. Kok iso. Gue di sana sebetulnya atlet, Pak. Oh, Di Jakarta. Ape aja. Ikut PON. Wah, pekan olahraga nasional. Ya, atlet. Atlet apa? Karate, pencak silat, gue di sana sudah Pencak silat. dadi Lo tapi wong ki yo aja Niki dibasakne. anu, kok. nyuwun sewu. Kok sindene ke wadah, Pak? Niki sinten, Nggih. Pak? Loh, Niki do praknya. Asli Bojonegoro. Ahli Bojonegoro. Wah, hebat, hebat. Ah. Ningkang nyekar pepiling wau nggih. Ya. Wah, Bojonegoro iki bibit-bibit unggul ngene iki akeh. istimewa. Oh, kerep disusuli sasak mene-mene iki. Urung tari-tari iki ya saka Bojonegoro Wah, kabeh. betul. Oh, Matur Bojonegoro sembah itu nuwun. bukan hanya senimannya Pak yang kondang. Ah, ya. Mergo kenapa Bojonegoro itu hebat karena sesuai dengan plat mobil. Plat mobil apa hubungane? S. Bojonegoro ki plat mobile S. es ki tegese. Sumber minyak ini ku luar biasa. Mula APBD ini terbesar kedua di seluruh Jawa Timur. Betul, karena ada sumber minyak melalui plat mobilnya huruf S. Jadi ini keadaan daerah kuwi tergantung plat nomornya. Toh. Betul, menyesuaikan. Kuwi tenan kuwi. Oh, sejarah Mas Wi. Lah saiki Surabaya TL. Kan cedak laut. Lho. Oh, El ki laut. Tanjung Oh, Perak iya. tepi laut siapa Siapa suka boleh ikut. Yo rada cocok, Pak. Iya, iya, iya. Lah saiki sing cedak-cedak. Lah Tuban yo es. Ayo. Karena Apa di- kono nggon sumber? Karena di sana banyak sekali makam Sunan. Oh. Sunan Bonan, Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunan Dar, Sunanto, Sunan Sunan halah. Ora Sunandar bring lekmu mok sebutne iki lho.
Ya karena banyak makam Sunan. Oh. Solo nggonku. Solo nggonku ki plate Ade. Adi. Karena di sana akeh dalang. Oh, mula plate Ade. Nah, bener, panjenengan Pak. Pak Purba, Mas Cahyo Kuntadi, Partoyo niku nggih karesidenan Partoyo. Kok apa dalang-dalang lho. Lah saiki mlaku ngulon. Lha ndi apa? Saya adoh. Jakarta kok B. Ya kan sering banjir. Oh iya, Ding. Oh, sik ora satu-ado. Lah pundi? Ponorogo. Napa? Kok iso AE? AE wi. Ponorogo hubungannya apa karo AE? Ayo. Karena Ponorogo itu daerah Riok, Pak. Lho, hubungannya apa karo plat kuwi? AE. Riok nek senggak piye? A E. Tuman Riok senggak B O lho reneng. Ya kudu paham kuwi. Iya. Tapi nggih saestu. Iya. Umpami kok Bojonegoro plate S iki sumber ora mung sumber minyak, Pak. Sumber apa neh? Sumber seni. Betul. Lho Sendratari wonten ing Kedung Adem kok nggih wonten Ah. Gaseka. Tepuk tangan untuk Gaseka. Wah, luar biasa. Kawit sore wiwit nganti tumekane saiki ngantase lenggah matur sembah nuwun ikut Nggih. memeriahkan acara pada malam hari ini. Betul. Matur sembah nuwun. Mbak Prigel. Sinten? Prigel. Ah, diaturi jumeneng. Ah, Prigel yang lagi viral. domongi kok. Wah, hebat. Penyanyi terkenal lho. Lho, piye to lagune sing Layak kok. Unger. Unger. Tapi beda lho paesane. Ah, Mbak Prigel iki tahu nyanyi karo TikTok. Teng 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 ngong niku. Wow. Viral ya FYP. Viral. Apapun yang dilakukan Mbak Prigel pasti Pasti viral. iki kok ya mesti viralne. Iya ta, Mas? Saka rasukan busanane. Hmm, Pesindan-pesindannya kita anggun. anggun. Cantiknya alami. Alami. Tapi Mbak Prigel cantiknya kaya-kaya iki digawe didesain apik. Oh, Tapi iya. lho netrane nganggo sotek. Soplen. Sotek. Soplen. Ya krek omongane. Moto kok dikira sotek. Dalan ning perempu lho. Sing ning moto kuwi jenenge softland. Oh, Nek iya. softtek kuwi roti kempit. Wong iki kok mesti viral mergo paesane cantik luar biasa. Diaturi Mbak Oke, Prigel. monggo. Anu salah gune sisan ana pamundute. Nggih, napa, Pak? Nah, iki saka Mbah Met utawa warung sate. Mbak Prigel kon nembang pertama kali adalah ninggal katresnan. Ayo. Siap, Ada Ya. request. Nah, aro tembang sih. Ayo Mas Joro. Ya, yo. Maka Pak Prigel diaturi jumeneng nangis sadroning atiku. Nalikane Aku kudu sabar karo sapa. Ega. Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti sabai
nangka bebasane mong katon-katon sliramu wae aja lali pawalengku kukawana kamas janjimu aku kan setya satunggu tak anteni nganti sabalimu Istimewa. Be, Be. Dalam, Mbak. Prigel ki awake urung fit ndingi bar mlebu rumah sakit. Ning bareng tampil orang uji wani tegese ngetokne nek profesional kerja. Dijaga kesehatane, Nduk. Mas. Mergo seniman iki apalagian musim pancaroba, Pak. Peralihan musim Ya Pancasona. dari pancasona iki ilmu pancaroba. Dari musim kemarau ke penghujan, maeme dijaga ben sehat adono maem daging. Ben Khususnya ora- penyanyi ini ada resepnya sendiri ya. Dadi nek kolesterol iku nek awakmu ndek kaya pegel-pegel kolesterol kuwi Piye gak pi? ora apik dikurangi maem daging. Heeh. Ngono. Terus apa nih Mas? Sing toh apa dagingnya mari kolesterol. Yo iya tuh masih kan mengandung apa zat besi tinggi. Kok zat besi? Daging kok zat besi iki lho piye ta jawamu? Uranium yang terkandung di daging iku Oh iya, dhuwur. betul betul. Itu Mulane juga. nek mangan daging ku mesti kolesterol. Samu barang apa wae sing mangan daging kakean daging. Mesti iso kolesterol. Yo ora mesti. Kok iso ora mesti? Kowe ngerti Raja Hutan? Tarsan. Loh, Singo. singa. Oh, yo Raja Hutan. Singo. Raja Hutan iki Tarsan itu film kartun. Ben. Ora kuwi. Kowe ngerti singa macan? Ngerti? Kuwi panganane apa? Daging. Lah kuwi tak pirang-pirang nyatane gak tau kolesterol. Goblok kuwi kolesterolnya dhuwur malah. Ora enek wong macan singa kok duwe kolesterol dhuwur nek priksa piye? Singo iki kolesterolnya dhuwur saking dhuwure ra kuat ngadeg, mlakune brangkang. Lah kowe nek sehat mesti mlowete ngene. Angel dibantah angel Pak Kakak. Dibantah angel model ngajar jengkeran ae lho iki kok cuma. Lho sing dalu Mbak Prigel. Nggih, Sugeng dalu Mas TB, selamat malam. Selamat malam. Mas sapa Gandul. Nggih, lo jane moh pengen sombong, arep nyebutno jeneng kuwi sungkan lah. Apa? Lagi yayasan ki enek mergo enek aku. Kok iso? Gandul rasa. Rupamu kok cetek geni gandul rasa. Asma iki Naryo Jopo. Apa? Lho, gandul. Artinya Beda apa? karo TB. Apa Gandul TB? Lho, gandul gan kuwi Ganteng, ganteng. Dul. Ndul kuwi pinter, lah kuwi lho wong ganteng sing pinter. Heeh. Lah nek kowe TB prigel. Prigel kuwi pri cantik, gel kuwi terampil, Loh. cantik dan terampil. Apa jenenge gandul karo prigel? Prigel. Lek Iki, Pak Kangko, Pak Kangko. Kang kuwi ngangkang, kok kuwi yo. Wes sapenake iki lho. kangko tegese napa, Pak? Hah? Kangko. Kang kuwi tegese saka tembung saka kang karo ko. Sing tuwa. Kang sinedya bakale kasembatan. Kok iki komitmen kono-kono tetep nanggep kono-kono ono. Pak Kang. Gedung adem. Semoga next time saged kolaborasi malih nggih, Pak De. Oh yes yes. Alhamdulillah jenengan sehat toh? Wah sehat. Iki nguyuh yo lancar kok nduk tenan. wae. Alhamdulillah. Wingi sempat ora lancar kok wingi. Oh, nggih, pancen nggih faktor U nggih. Ya saya Mbak Prigel niki tasik kuliah napa pun lulus? Masih kuliah Di mana, Mbak? di UT. UT niku napa? Ora wae. Ora we, Universitas Terbuka. Oh, dadi kuwabe dicoploki ngoten lho. Enggak ngono, UT kuwi singkatane Universitas Terbuka. Oh, Heeh. anu jurusan apa, Mbak? Jurusan hukum. Wah, meh padha karo bojoku lho. Nyapa bojomu? Nek iso ambar S1 ambil S2, Mbak. Heeh. Bojo kula niku elek-elek ditelik SPD MMD. Wah. Berarti Sarjana sarjana pendidikan. pendidikan. Sing ngomong siapa? Lah piye? SPD Sarjana Pendidikan MMD Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Lah Lah apa? SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Dadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku wis meteng 3 wulan. Lah ngono kok bangga lah sampean ki bojo. Ora bangga dhisik kok piye? bangga. Ya nyuwun sewu lho, jenengan nek umpama nikah ora duwe anak, apa ora gelo? Yo gelo, tapi kan yo kudune nikah dhisik baru duwe anak. Lah, Lho, lah engko nek kadung nikah ora duwe anak aku kan rugi tuas ragat.
Piye Tak ya? jajal dhisik. Lah nek umpama ora duwe anak saiki udah ada caranya. Oh nggih, Pak. Ngono. Nyuwun sewu nek Carane wis piye, Mas? wong omah-omah Ya. 10 tahun, 5 tahun kok urung duwe anak niki kula gadah resep. Niki Resep. asli Mas nggih, asli nggih. Dadine dua bahasa cara. kuwi aja mung dienggo rasan-rasan di belakang layar. Mumpung ada hadapan orang banyak di live streaming, iki mbek menawa ilmumu berguna. Lah, Ngono. niki kula maca saking buku, Pak. Hmm. Ada 2 cara untuk segera mempunyai anak atau keturunan. Aja sedih sing urung duwe anak. Nah, Iki iki Rungone tak rungone. lewat Carane piye? Satu lewat medis dan juga yang kedua lewat alternatif. Walek medis. Medis itu periksa ke dokter kandungan yang benar-benar dokter kandungan mempunyai titel SPOG, Wah iya. Apa kuwi SPOG? spesialis ogo-ogo. Sing ngerti kuwi sapa? Aku dagelan mbak takoki titel. Lah kene kira ngerti ya takono. Spesialis kandungan. Ya benar. Nek alternatif. Nanti diberikan penguat janin juga penguat kandungan supaya bijinya semelekat. Ya nek kuwi secara medis. Berarti dipijet. Nggak enak saya alternatif niku diurut, Pak. Oh, Diurut lah ya dipijet Kok ngono kuwi. dipijet ngene, Pak? Dipijet wetenge ngene maksudnya. Diurutno. Pengen duwe anak kok dipijet malah ra metu to. Piye to? Lah piye ta? Diurut kan dikai minyak diglocori. Ah, dipijet Ora ngene kuwi. bendang meteng. Mas teh mau sampean wis nikah urung duwe anak, terus lewat alternatif diurut. Durut iki maksudnya piye? Ya pertama karo bojomu, kedua karo aku, ketiga karo iki, keempat Pak Kangko, Gah, terakhir lek lam mesti duwe anak. Dah. Rupane terus kaya apa? Jelepun no mereka. Nek ngono kowe paham perkara kasus permetengan. Ora kok. Lah saiki wong meteng iki sing gedhe apane? Wetenge to. Oh, ora iso. Pak Kangko, wong meteng sing gedhe apane? Waduh Oh, dudu. Mbak Prigel pernah Wetenge ya, Mas? Oh, duduk. Perutnya begini. Ya wetenge ning ndi wong metenge segede wetenge. ilmumu SPOG sekolah ogok-ogok kuwi rong lulus. Lah Sik, sik. wong metenge sing gedhe apane? Wong meteng sing gedhe iki kathoke. Kok iso Lah katok? jajal wong meteng kayak kathok pensil, tapi malah kok permen sunduk. Kudune meteng kathoke gedhi. Oh. Ngono, Pak. Wong meteng sing gedhe kathoke. Bojoku mbiyen meteng ra kathokane. Oh, senengane kok sering kalah iki lho Mas takoke. Wonten pamundutan, Pak. Wonten niki saking anu Mbak Prigel dari masyarakat utawa Liklam dari masyarakat Ngaglik. Nah, nyuwun caping gunung kalian Idam Sari lho iki ana bebungae. Nggih. Diaturke iki utama dari Liklam. Heeh, iki lho sakmene kae iki lho. Wow. Liklam maringi lho. Wes alhamdulillah. Kurang saka lekmet iki mau ya maringi lho iki sakmene kae. Cobi diwaos sedaya, Pak D. Ah ya, terus iki uga sugeng dalu Pak Kangko, kula Pak Wartoyo. Aduh. Kedung adem minta lagu Sri Uning. Inggih. Nyuwun dipun prahmenaken kalian Mbak Cungpe. Oh nggih, mangke nggih goro-goro. Nggih. Tunggal atus. Fene akeh men to Mbak Cumpe iki dina. Gomongi ya. Kok rene sing ngefan aku? Kon kula ngefan kalian jenengan. Ah, terima Yo, kasih. Sini sama saya. Manuk gontul cacai pitu. Napa niku, Mbak? Mas Gandul semoga sehat selalu. Alhamdulillah, terima Amin. kasih. Tuku wingko ning Kudus. Apa wi? kuwi? Tak kangko pancen bagus. Wah iya. Wis suwe anu. Ya, Wis suwe lek ganteng. Ana bagel nganggone kawat. cakep. Mbak Prigel tetep sehat. Amin, matur nuwun ya, Mas. Apa? Kowe kenapa kowe iki? Aku sembene gede tuku dhewe. Apane sing mau tuku apane? Iki aku ben iso. Aku ora tak nyampil setunggal Pak. Aku pilihno Mas, pilihno. Lah seleramu ki sapa? Wis manut, aku manut. Ya Cungpe Iki kae. kan wong kene Cungpe, nek Cungpe. sinten Compe? Compe. Nggih, Ono Compe. Wah, aja niki. Loh, iku pilihan terbanyak dari warga Kedung Adem lho. Kecilian aku iki weh. Kene. Wah. Ayo kene. Kancane do nyambut gawe Rai malah. jense karo dalange. Lho iki sapa? Lagi garwane dalange kok. Bojone dalang. Lah, piye to kowe iki? Doleno pangendamu sapetake siti bendola biar matamu kos. Kowe iki lho apa kok semalah cakilan. Kene. Lah apa piye ijolane, Be? Ora, aku Kowe iki. Aku jane yo mikir mau gado Mbak Prigel iki. Apa? Lah padha cilik kok anak-anak sak botol Yakult. Saneker, Mas. Malah cilik. Alah ngono ae kok nesu lho Mbak E. Nyun sewu garwane jenengan to, Pak? Ya. Wah, Nggih, matoh diopeni kok, Be, diopeni. iki ketara pah. Apa? Karo bojoku jane ya ora kace adoh. Sini Mbak Prigel. Kok ora kacek adoh ya beda adoh to ya mlebu duit Eh. cantik, gede dhuwur ngon semok kok bojomu apa? Kena sing
sisih tengen iki lho, Mas. Bokonge gede sah tak kandhani. Ukurannya sepatu ki 40 ya ta. 40 sing Sing sisih. kiwa 36 dadi lek Nek mlaku piye? cek ngene ya ta bojomu. Kayak latihan TikTok goblok dadi ngene to. Oh, TikTokan kae. Senengane nutup-nutupi lho, kancane wis joroh kabeh. Uga menika saking Forkom Pincam. Nggih. Kopor Kemincam nggih nyuwun selendang biru kalian Nyidam Sari ugi menika nggih maringi arta beyuh semanten kathahipun. Uga tasih tunggal tak wacane tak entekne sisan. Nggih, sekalian, Pak. Ah. Tinggal liburan. Ya, uga nggih. Assalamualaikum Kian Nom Dwijo Kangko dipentas nggih. Kula nyuwun srihuning Mustika Tuban karyanipun Ki Haji Sukron Sungondo ugi ninggal katresnan menika saking Pak Suprapto. Nah, Tumbrasan Nom. Nggih, penggemar Inggit Purwa matur mbah nuwun. Sing arep diaturke endi terserah. Monggo ampun jenengan milih Sriuning saged, Caping Gunung saged. Pun. Nyidam Sari nggih saged nggih. Jam sari Gandrung. mawon nggih. Nyidam Sari. Oke. Kowe nyampa kok anu bojoku ki lho. Sini Dek mriki. Nek to omah kuwi bojo, nek to dhuwur panggung kuwi milik umum. Ibaratnya Iya, Mbak to, Dwi iki plat kuning sapa-sapa oleh numpaki. Cangkemmu. Mah, kendaraan plat kuning kan bebas toh, Pak. Memang untuk umum. Jadi semua kalau yang udah di atas panggung Itu milik umum. kita harus profesional. Lah, Upama sampean sir nyekel astane Bu Dwi. ayo tak cekel to jenenge. Ih. Manut to. Betul. Anu Bu wis pici kok andik TB wau. Ora bias. Ora apa-apa. Ora apa-apa sampean ku mbak aku tak anggap adik kakak. Oh, Aku adike sampean kakake. terus Dadi karo dulurku ora usah ono rasa sungkan. Es prek. Aku mbiyen karo bojoku iki mbiyen tak anggap adikku. Ya suwi-suwi tak keloni kok. Loh, krungu. Anu, gelem ora? Gelem. Aku kok yo ngono ya. ora ngawur. Ora mesti lek pas Oh, golek nyanyi kesempatan. sampean ngeloni anake aku yo ditembangno lho saya. Jam Sari. Ayo, ayo. Kene-kene wong ayu. Nanong. Ya. Wah, Mbak Aku Dwi. sih, Pak kowe sih. Iki tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku niki. Aku kok rene harga dirine blas. Nyapa, Mas? Lawan lanang kok iso dicengkime kok teko. Apik lho. Kamu ya saya pangku Bentukmu no, ki apik lho, Mas. Sini saya pangku. Oke. Pelek. Lho ki dadi apa? Niki Ayo dadi dipangku. bojoku ta? Pasangan bojone lha kuwi ndang pasangan em dadi pangku. Kursi. Kursi. Ibaratnya Mbak Prigel lungguh ning kursi. Iya. Nah, Iki yang tak lungguh. ya no. Lungguh kursi yang tak. Lungguh. Oke, ayo sayang. Lungguh kursi sayang. Piye? Lho Kursi kursi iki kene iki lho. Kuwi jenenge kursi. Kuwi kursi kayu ning ngene iki kursi pantai. Ora tau nek rekreasi. Iya, tapi kuale. Murep kudune. Kursi pantai ngene. Lah lek ngono pakune ning dhuwur piye? Ya paku. Nek nyondos. Aja ngaku ora tau kok ya. Ora tau kayang. Niki ngapunten Pak Kangko. Ah, piye? Mami, ini misalkan pinjam pangkur bisa? Oh bisa. Oh, mau dipangkur nggih. Spesial kagem warga Kedong Adem nggih. Nggih. Siap, siap. Lah iki uga saking Pak Camat ya nyuwun Nyidam Sari iki lho. Nah, iki mesti yo maringi arta ki yo an bayuh. Iki dhuwit bengi iki nek ting bleber koyo ngene. Nggih, iki berarti duit sah, Pak, berkah. Oh, gak meneh iki 500 iki. Nah, tumpuk ning kene. Nah. Pokoknya seniman aja nganti njaluki saweran. Ora Dosa, tapi nek nampani wajib. betul. Teni kok nek wong njaluk. Suara terbanyak Nyidam Sari. Nyidam Sari. Ya, Monggo maka Pak Brigel.